salirangiro yen Kakandra sang wirang tumandang Setyaniku garwaniro Setyaki Mandura Atmojo Muadalah sing makrupi kawaku dudu Baladewa malah Setyaki ya Babang Sotowo. Wah, ora basa. Aja melu perkara iku aku kepengin ngondhok tangane Baladewa. Enong depok boncane koko Prabu yen keblidik sira Setyaki. Wah, dalah. Nantang perkara koko abang. Wani karo aku sing tau dinyawa. Kanthi sukma kadang dewa kurang sektiken ditawiman tak tebak jaro rotok idamu pecah jauh.
Sotomo kalah mundur bareng karo kula sencaki wah wis jan kaulan. Kaulan nggih kaya wiyaga weruh bakmi. Balap-balap. Oh, kok iki jan duer. Kon rusak iki kula. Wis. Adiku boyono rusak iki. Nggih, janten kaki nek muni temandang kok sing gabet tantung. Apa meneh urung lengganane kan. Sonji. Ya gek sentake kuwi nek nganteni wong ki sak gelem-gelem. Ya karang wis pamitan iki saka ngarep ki ora cocok. Apa meneh wis pamitan saka ngarep ki ora cocok. Mongso sing nyepong sarana. Nggih napa nggih? Nggih. Pripun iki anak sampean pun boten menang. Lihat sing jujung anak lanang pripun? Mongko sampean pun cetha boten gadah derajat kelenggahan to. Las to pun dipecat to dadi pendhita nggih. Padahal kula niku riyen cikicil karo des ngono. Kok sakniki mboten der-der nggih. Anangge wis ora percaya kalih Kumbayana. Aku lho mah dalane ngrebut Manteni ngasah gampangane anakku ngono. Nggih napa nggih? Urusan iki gandeng sotomo cetha boten menang sampean pripun? Nek sampean iso menang karo Baladewa apa meneh iso nyekel Baladewa menang karo Sencaki tak unggah ki mulih sampean dados pendhita. Nggih napa? Yakin niku. Cara wiyaga ora cukup dadi penyarot tak ubahke dadi pengendang. Nggih. Yuk mesem orang iki mboten nih. Ajeng kula tandangi jenengan. Bayi wingi sore kok dadi ngabang inung kuping. Terus kula
lajeng nyekel jembare cundha maneh. Oke monggo. Sancake kenging cundha maneh kula, Pak. Atus. Sampeyan genjrot kula nggih. Mboten itu. Lah kula ki bo blujuk ngriki-riki yo kula iki kaya wong ketendang kok rasane nggon cenel kula niku. Iku ra mung rumangsane, ning jare sampeyan kula tulungi. Anggepe sampeyan iku nendang kula tulungi ning saking banter iki yo rasane kaya wong ketendang. Nggih to? Nggih. Nek nulungi kok cenel kula niku rada abot nggih. Ketok iki cap-capan iki cap sepatu sampeyan. Napa nggih? Ampun mukir sampeyan tendang kula apa mboten nggih? Monggo ngaten niku wujudune pripun? Sentake niku wau malah kalih Baladewa. Kalian Udawa. Udawa niku malah nantang sampeyan. Muni pripun? Aja kok mung Kurawa. Yen perlu kae maratuwaku Sengkuni niku Udawa ngeten niku. Muni pripun? Kae maratuwaku Sengkuni kon maju. Sing mripate kaya kricik ngono. Kricik. Sing dianggon bathok lucu. Moto kula niku padake kritik nggih. Dhuwur iki. Cetreholi iki. Enak kok niku sampeyan ditantang kok. Kon maju maratuwaku. Tak jotlosane ndase. Nek iya kuwanen ngatasi mantu kok arep jotosi. Niku isih lumayan mung mantu. Aputu kula niku. Putu agek rontane, Mbak tak jotos ndasmu ngono. Nggih, napa nggih. Kok saged diatasi mantu kok nantang karo mara. Nggih wong niku mergane asline niku batin-batin sing kepati-pati lho sak. Udawa niku nggih. Lah sebabe ambiyen tak udawa iki lho. Dadi mantune sampeyan mergo ditangkep to. Mantu ki nek tangkep-tangkepan ya kaya ngono kuwi. Kecuali nek lagi jam resmi. Yo arep bubar iki mana apa-apa. Ora patut banget nek ngono tak ladrake. Udawa wonten dalu. Kowe iki nek le bagus-bagus. Nek le lincah-lincah, nek le pinter-pinter. Nek le trampil-trampil ning cacate. Kowe nek rumara tuwa kowe ora ngajeni babar pisan. Lho, lepat kula ben pundi rasah kowe ngamukir ya. Aku ki mara tuamu. Kok jari Durna nantang karo aku ngunekke motoku kaya moto kripik. Sing kuni kon maju. Tak jotosane ndase ngono. Estunipun kula mboten ngel kados-kados. Menika namung rekod dayanipun panjenengan supados abenajeng kaliyan. Menika namung rekod dayanipun Pendhita Durna. Ora, aku percaya. Kowe pancen batine sengit karo aku.
Biyen ngepek anakku anti-mati mergo tangkep banjur badanmu senyit terang. Anjenipun begitu ngoten niku sinten? Durna. Iya, Pak. Ketoke lairmu kok gelar ki apik. Kowe basa mlipis rangi. Ning batinmu kuwi karo maraka keceri-ceri. Iya, Pak. Menawi ngatur panjenengan kok pitados kaliyan penjuga. Percaya kancaku kok sing sehidup semati karo aku ki yo ben kae. Nek ora percaya karo duran percaya karo sapa? Menawi ngatur. Kanjeng panjenengan niku prajurit Ngastina kula senopati Delawati. Menawi panjenengan boten trima sampeyan aja lho. Ayo ora apa-apa. Ning jane kowe muni kok. Mboten. Pancen tuwa-tuwa wedhus kok. Lambene iki elek. Tuwa-tuwa lambene gosok. Ya saiki ngene Gandeng. Dono iki tukang apa-apa. Ben lego sampe dono saiki. Aje etok-etok Pancakara. Pancakara kok etok-etok. Wis tekake lho gani ati itu. Saiki kowe metek. Ngatek. Terus saiki tantang-tantangan kan rasa bokso ora. Tekake ora bokso ora kok. Aku ki mantu yo ora bokso ora. Udawa. Apa sedui? Apa sedui? Kowe nantang karo iki ya? Kowe joto sindas iki ya? Iya, Pak. Iya, Pak. Ya ngono wani karo aku. Sindak dene aku. Tebak dadamu rontok jamu. Iki bakut semblung dadamu. Ning ora tenan yo bonci. Saiki ngene. Golek papan sing rada ijo kok. Ini rada mamurah. Enak. Terus perang ini kok etok. Aku boten tenanan. Atekane iki rada semi sambatan kok dadi rasa kene. Idene barang bubar kok sak-sake bae. Terus aku mungkon ngono. Ora tau blekno cengkele dono. Mangke mlawi pejat mudar kok wis. Kok teng glebruk. Nggih. Kaya gawe kandhang wedhus. Nggih Udawa ampuh tenanan. Ampuh pripun? Ampuh, kula jotos niku mboten krasa. Ora krasa ming walwil-walwil. Mbok takono Bundari iki nek ming walwil-walwil ora krasa. Kudune iki nek rada niat ngono bres. Kula dibuang Udawa. Diguang iki umume nek ngono kae tibane kono kae
dibuang ke sobredek uang sama. Hujan nggih. Mungkin kan gede cilik ngantam kula nggih. Lah sebabnya kula kok ngancam sampeyan sebabnya napa? Kula ngerti kok. Mergo kula rak nggih rokok ora dineneh. Pun iki pripun? Dipun aturaken angger dosa wae. Cinandak risan krusna jemeno cinandak sirna kapisanan Paman durung belajar-belajar. Kurawa mboten wonten saged nyepet Baladewa jaran Senopati. Gorawati menika sami bila kaliyan pun Baladewa. Ingin dados cucu ngajir malah setyaki. Yen mekaten boten sah. Ibu dah melarat, pun bari cepeng boleh ini ngatos sadar ya. Baladewa mantuk tak bondo tanganmu. Muni kepiye? Kowe mau muni kepiye? Kowe menungso kedhe